المصطفى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله نفعنا بعلومه في الدارين آمين. Al-halatus saniyatu utawi tingkah kaping pindho, tawasul yang model kedua. Yang pertama tawasulnya sebelum Rasulullah SAW dilahirkan, diciptakan. Nah, sekarang yang kedua, iku tawasul bihi kelawan Kanjeng Nabi, bidzalika na'i kelawan mengkono macem, kelan mengkono cara, kelan mengkono macam, ba'da khalqihi sa'wise terciptane Kanjeng Nabi, sa'wise den wujudake Kanjeng Nabi, sa'wise den dadekake Kanjeng Nabi. Fi muddati hayatihi, ing dalem mangsa sugenge Kanjeng Nabi, ing dalem mangsa sugenge Kanjeng Nabi. Jadi yang kedua ini tawasul, di mana tawasulnya adalah Rasulullah sudah diciptakan dan masih dalam masa sugenge Kanjeng Nabi, masa hidupnya Kanjeng Nabi. Fayatulum mukonuduake lidhalika karena mengkono halatus saniyah, fayatulum mukonuduake lidhalika maring mengkono halatus saniyah. Model tawasul yang kedua ini telah ditunjukkan apa mahadis arwah kang riwayatake ing masab at-Tirmidzi wa Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah wal Bukhari lan Imam Bukhari wal Hakim lan Imam Hakim wa Ahmad lan Imam Ahmad an Utsman bin Hanif saking Utsman bin Hanif anna rajulan sa'tamne wong lanang dharirul basari kang wuto peningale, kang wuto, ya mungkin pandangannya enggak jelas, kang wuto peningale ana wong lanang sing iku sowan sapa rajul, sowan sapa rajul an-nabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana wong sing mripate enggak sehat atau pandangannya enggak jelas, entah ini buta atau memang semi-semi buta. Sowan maring Kanjeng Nabi, terus nyuwun maring Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngucap sapa rajul, ud'u kala aturi ndongaake Tuhan, nyuwun Tuhan. Ud'u kala aturi nyuwun Tuhan Allah ing Allah. Ud'u kala aturi nyuwun panjenengan Allah ing Allah ayu afiani ing yento marasake, nyehatake, nyembuhake sapa Allah ing ingsun, ing yento marasake to nyembuhake sapa Allah ing ingsun. Kanjeng Nabi kula mriki sepindah sowan silaturahim nomor kali kula nyuwun didongake
nyuwun jenengan nyuwun Gusti Allah supados kula niki saged sehat malih. Kala njab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insita lamun karep sira da'auta ndonga sapa sira. Nek kowe karep ya ndonga dhewe kono. Wa insita lamun karep sapa sira sabar ta mongko sabar sapa sira. Nek kowe karep ndonga ya nek karep ndonga. Nek duwe karep duwe keinginan silakan berdoa. Silakan kamu berdoa. Kalau kamu punya keinginan maka harus sabar. Tegese sabar karena tidak bisa secepat itu. Kadang kita tuh nggak sabar kepengen ndang mari. Fahuwa mongko utawi insyita da'auta iku khairun loe bagus laka maring sira. Fahuwa mongko ta insyita da'auta iku khairun loe bagus laka maring sira. Nak model kono langsung njaluk ning Gusti Allah kuwi luwih apik. Kala ngucap sapa rajul fad'uhu dongake Tuhan atau nyuwun Tuhan ing Gusti Allah. Rajule cek ngeyel, cek tetep njaluk sing Kanjeng Nabi sing ndongake. Fad'uhu ndongake Tuhan enake. Ndonga Tuhan ing Gusti Allah. Kala ngucap sapa redaksi ning dhuwur. Kala ngucap sapa Utsman bin Hanif. Kala ngucap sapa Utsman bin Hanif ini yang menceritakan kisahnya. Fa amara moko perintah sapa Kanjeng Nabi ing rajul. Fa amara moko perintah sapa Kanjeng ing perintah sapa Nabi ing rajul ayyatawadu ing ta wudu sapa rajul. Ayyatawadu ing ta wudu sapa rajul fayusinu moko bagusake sapa rajul wudu'ahu ing wudune rajul. Fayusinu moko bagusake tegese wudune digawe apik carane ora kesusu, ora asal wudu. Fayusinu moko bagusake sapa rajul wudu'ahu ing wudune rajul. Wa ulang donga sapa rajul bi hadza doa kan ikilah doa. Allahumma ya Allah ini satemene ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan. Jadi ini Kanjeng Nabi memberikan cara. Jadi kalau kita mau berdoa kalau bisa dalam keadaan suci itu nilainya pasti beda dengan berdoa tanpa wudu. Wa atawajjalan madhepake sapa ingsun ilaika maring panjenengan Gusti. Wa atawajjalan madhep sapa ingsun menghadap sapa ingsun ilaika maring panjenengan Gusti binabika kelawan lantaran nabi panjenengan. Binabika kelawan lantaran nabi panjenengan Muhammadin yaiku Nabi Muhammad Nabi rahmat kang dadi Nabi gawa rahmat, Nabi kasih sayang, Nabi rahmat kang Nabi duweni sifat rahmat, Nabi kasih sayang. Ini sak temen ingsun iku tawajjahtu madhep sapa ingsun bika kelawan panjenengan ila Rabbi maring pangeran ingsun. Bika kelawan panjenengan ya Nabi ila Rabbi maring pangeran ingsun
fi hajati ing dalam kebutuhan ingsun, ing dalam hajat ingsun, hadihi ya ikilah hajat, hadihi ya ikilah hajati litugdo drapun den kabulake apa hajati, litugdo drapun den kabulake apa hajati limaring ingsun. Allahumma ya Allah, syafi'uhu fiyya, syafi'uhu mugi paring syafaat Tuhan ing rajul, syafi'uhu mugi paring syafaat Tuhan ing rajul fiyya ing dalam ingsun, fiyya ing dalam ingsun. Qala du sapa at-Tirmidzi wa man Tirmidzi hadza wa hadis hasanun kang hasan kang bagus, sahihun tur sahih, gharibun tur kang apa ya, gharib langka, jarang. Sesuatu yang mahal itu biasa yang jarang ada kan, yang apa ya istilahnya limited edition gitu ya, edisinya terbatas. Vespa zaman biyen ya lumrah akeh wong duwe. Tahun 80-an tuh Vespa tuh sing jenenge Piaggio ya, made in Italy, banyak yang punya. Sekarang sudah majunya ya, zaman wis maju, Vespa mulai tertinggal, tapi wong akhir ya ada sing golek Vespa. Saking angele harganya jadi tambah larang karena perawatannya ya angel. Jadi gharibun itu longko, satu yang jarang, yang sedikit. Illa min hadzal wajhi, kejaba saking bentuk wajah iki, sang ikilah wajah, wa sahahahu lan menilai sahih ing hadis, menilai sahih ing hadis sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi, wa zadalan nambai sapa Imam Baihaqi, faqa mangko jumeneng sapa Kanjeng Nabi. Ini redaksinya ditambahkan oleh Imam Baihaqi, dadi bar nambani bar apa wong sing rajum kondonga dengan membawa nama Muhammad, tawasul Nabi Muhammad, tawasul asmanipun Kanjeng Nabi disebut. Faqa mangko jumeneng sapa rajul, wa qad absalan teman-teman bisa ningali sapa rajul. Bar didongoke, bar kondonga membawa nama Kanjeng Nabi, akhirnya sembuh. Fi riwayat kunna bersiji fa fa'ala ka sapa rajul fabari amangka waras sapa rajul lil hali sanalika seketika, ketika si rajul disuruh untuk berdoa seketika sembuh. Fa fi hadzal hadis maka iku dalam ikilah hadis dalilun utai dalil wadihun kang jelas apa dalil, kang pertelo apa dalil ala jawaz tawasul ing atase wenange tawasul, ing atase diperbolehkannya tawasul, ing atase den wenangake tawasul, wa tawajuh lan madhep bihi kelawan lantaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ini jelas kita berdoa tawasul menyebut nama Kanjeng Nabi itu boleh. Haitsu allama nalikane mulangi sapa Kanjeng Nabi, nalikane mengajar sapa Kanjeng Nabi, saya memberikan cara
mulang sapa Kanjeng Nabi al-dharira ing wong kang wuta mau al-dharira ing wong kang wuta mau dalika ing mengkono-mengkono doa dalika ing mengkono-mengkono doa wa amarulan perintah sapa Kanjeng Nabi ing rajul wa amarulan perintah sapa Kanjeng Nabi ing rajul bihi kelawan doa bihi kelawan doa. So, itu yang kedua ya, tawasul model kedua. Jadi Nabi sudah dalam keadaan masih hidup. Sekarang yang ketiga, al-halatus salisah tingkah kaping telu model sing kaping telu iku at-tawasul bi kalawan Kanjeng Nabi ba'da mauti sawise sedone Kanjeng Nabi. Sawise wafate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang ketiga ini tawasul menyebut nama Kanjeng Nabi tapi Nabi sudah meninggal. Piye ceritane? Fayatul mengkonutuhake buktiake lidzalika maring mengkono tawassul bihi ba'da mauti lidzalika maring mengkono tawassul bihi ba'da mauti apa hadis rawa kang riwayatake ing hadis sab'at Tabrani Imam Tabrani fil Mu'jam as-Shaghir dalam kumpulan kang cilik wal kabir dan kumpulan kang gede. Di situ dijelaskan anna rajulan saat temane wong lanang ya. Iku yahtalifu bola bali sapa rajul ya pulang pergi supaya mubeng. Iku yakhtalifu bola bali sapa rajul illa Utsmana maring Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu radhiyallahu paring ridha sapa Allah Sayyidina Utsman fi hajatin ing dalam kebutuhan ing dalam hajat ing dalam kebutuhan lahu maring rajul. Ana wong lanang sing bolak-balik sowan ning Sayyidina Utsman supaya Sayyidina Utsman niku ndongaake. Fakana mongko ana sapa Utsman Sayyidina Utsman niku la yaltafitu ora noleh sapa Utsman. Iku la yaltafitu ora noleh sapa Utsman ilahi maring rajul. Jadi istilahnya diceluk sama rajul, dipanggil ada rajul bolak-balik ning Sayyidina Utsman tapi Sayyidina Utsman ora noleh. Wala yang duru ora ningali sapa Utsman fi hajat dalam kebutuhane rajul. Fi hajat dalam kebutuhane rajul. Jadi Sayyidina Utsman tidak tahu persisnya apa yang jadi masalah, apa yang jadi keinginannya, apa yang jadi hajat. Mongko ketemu sapa rajul Utsman bin Hanif ing Utsman bin Hanif fasaka mongko matur sapa Utsman bin Hanif fasaka mongko matur sapa rajul fasaka mongko matur sapa rajul dalika ing mongko ikhtalafa dalika ing mongko ikhtalafa diambil dari kata tadi la diambil dari kata yahtalifu tadi loh ya. Jadi cerita ning Sayyidina Utsman bin Hanif nah aku iki bolak-balik ning daleme Utsman bin Affan ilahi maring apa mau Utsman bin Hanif. Jadi batul ilahi maring Utsman bin Hanif. Faqala mongko ngucap lah maring rajul sapa Utsman bin Hanif. Utsman bin Hanif. Iti maring ngono to sira.
atau nekakno sira, nekakno sira, siapkan sira al-midata ing wadai insyaallah wadai wudu, al-midata ing wadai wudu ya baskom apa ya. Al-midata ing wadai wudu fatawadhu'a mongko wudu sapa rajul. Jadi Utsman bin Hanif ngongkon wong lanang sing cerita mau sing arep ketemu Sayyidina Utsman durung berhasil, padahal dia punya kebutuhan, punya hajat. Terus disarati kalau Utsman bin Hanif untuk menyiapkan tempat wudu. Akhirnya ya tenan wudu. Fatawadu amaka wudu sapa rajul summa nuli nekanono sapa sira al masjid ing masjid. Bar wudu dikongkon karo Utsman bin Hanif supaya salat, supaya mlebu masjid. Bar mlebu masjid fasoli mongko salat sapa rajul fihi ing dalam masjid. Fa soli mongko salat sapa rajul fi dalam masjid. Rakaat ini kelan rakaat loro. Disuruh untuk wudu, bar wudu rampung disuruh untuk salat 2 rakaat, bar rakaat salat 2 rakaat rampung terus dikondongo. Summa qaul nuli ngucap sira. Hei rajul, ndonga, aja lali ndonga. Allahumma ya Allah, inni sa'tamna ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan wa atawajjahu lan madhep sapa ingsun wa atawajjahu lan madhep sapa ingsun ilaika mari sira binabina kala nabi kita Muhammadin nyatane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ramadan dadi nabi rahmat, nabi kasih sayang. Ya Muhammad, wahai Muhammad, ini saat temen ingsun ikut tawajjatu madhep sapa ingsun bika kalan lantaran panjenengan ila rabbi maring pangeran ingsun. Ila rabbi maring pangeran ingsun faidi mongko ngabulake sapa Rabb hajat ing hajat ingsun. Persis apa yang disampaikan Kanjeng Nabi waktu pertama terus dipraktekkan sama Utsman bin Hanif. Jadi kon wudu terus sholatnya masjid 2 rakaat terus kon ndonga ila akhirih. Warwalan ngriwatake sapa al-Baihaqi wa Ibnu Syaibah bisnadin sahihin kelan sanad kang sahih annan nasasa temen mungsa iku asabahum tertimpa kena musibah ing nas apa qahtun kepailan itu apa ya masa-masa krisis angel kepailan kesulitan karena fi khilafati Umar radhiyallahu ing dalam zaman Khalifah Umar radhiyallahu faja mongko sowan sapa Bilal bin Haris
Teka sapa Bilal mau radhiyallahu ila qabrin Nabi maring sareyane Kanjeng Nabi, maring makome Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kejadian ini wis suwi wae. Waqalan ucap sapa Bilal, istaski li ummatika, istaski kul aturi nyuwun siraman, kula aturi nyuwun siraman panjenengan. Istaski kula aturi nyuwun siraman panjenengan, kula aturi nyuwun siraman panjenengan di umatika maring umat panjenengan, di umatika maring umat panjenengan. Nabi jenengan mapasrai nyuwun Gusti Allah supados nyiramake umat panjenengan, tegese nyiramake ya dikai syafaat, dikai apa keberuntungan terus hajate umat panjenengan kabulaken. Fa inum kana sak temene umat iku halaku padha rusak sapa umat panjenengan saniki kocar kacir. Fatahu mongko nekani ing Bilal, mongko mendatangi ing Bilal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalem sare, ing dalem impen. Ketika Bilal punya permasalahan disuruh untuk disuruh untuk Bilal ya Ustaz. Insyaallah Bilal minta kepada Kanjeng Nabi supaya Nabi mendoakan. Nabi akhirnya menyanggupi, dijawab lewat mimpi. Fatahu mongkon nekani ing Bilal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami dalam mimpi, dalam turu. Wa akhbarahu lan paring kabar sapa Kanjeng Nabi ing Bilal, paring kabar sapa Kanjeng Nabi ing Bilal anam sak temene umat iku iskauna dan paring udan iku iskauna dan paring udan sapa umat. Kanjeng Nabi jenengan nyuwun Gusti Allah supados umat panjenengan iki sing dalam keadaan panas lama tidak hujan, panjenengan nyuwun Gusti Allah supados diparingi hujan seketika itu. Wa amma jauh tawasul, manapun te wenange tawasul bi ghairi nabi lan liyane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayane ghair minal auliya sing pira-pira wali wasolihin dan pira-pira soleh. Bagaimana kalau tawasul yang ketiga ini, tawasul kepada selain Kanjeng Nabi? Ayat dulu mengkono tuhake lidzalika mari mengkono jawaz tawasul bi ghairi nabi, ya lidzalika mari mengkono jawaz tawasul bi ghairi nabi. Apa hadis rawakan riwayat hadis Al-Bukhari fi Sahih al-Sahih al-Bukhari an Anas bin radhiyallahu an Umar bin Khattab sa'atan Umar bin Khattab iku idza kan ya Ustaz antum iku kana sa'ana sapa Umar iku idza kuhitu nalikane nalikane pepailan, nalikane krisis moneter istilahnya. Nalikane saiki lockdown. Nalikane krisis ekonomi semacam kepailan, jadi ada rasa pahit, kepailan. Istasqa mongko
den paring udan. Mongko den paring udan. Sapa nas ila Abbasiyan Abbas bin Abdul Thalib faqala mugandungu sapa Abbas bin Abdul Muthalib Allahumma ya Allah inna sa'tamana kita kukuna sapa kita iku natawassalu salam tawassul salawatullah ilaika maring panjenengan iku natawassul lantaran tawassul sapa ingsun nggih ya Allah Gusti Allahumma ya Allah inna sa'tamana ingsun kukuna sapa ingsun iku tawassul sapa ingsun ilaika maring panjenengan Gusti maring panjenengan ya Allah bina kelan lantaran nabi ingsun bina kelan lantaran nabi ingsun fa taskina mongko mugi paring udan tuan ingsun mugi paring udan tuan ingsun fa inna satamane ingsun iku natawassalu lantaran sapa ingsun ilaika maring panjenengan bi ammi nabina kelawan pamane nabi kita paskina mugi mongko kula aturi nyuwun kula aturi paring udan tuan mongko kula aturi kula nyuwun paring udan panjenengan ingsun mongko kula aturi paring udan panjenengan ingsun faqala jawab sapa nggih niki nganu nggih Anas bin Umar Anas ya Allah Pokoknya sapa marang ana mas tasqon alikane aweh nyun udan sapa Umar il Abbas radhiyallahu anhu ya ayuhan nas manusa inna Rasulullah sa'tamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ma yarum an inna rasul ya ayuhan nas manusa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana sapa rasul iku yara ningali sapa Kanjeng Nabi lil Abbas maring Abbas tegese ningali percaya sapa Kanjeng Nabi lil Abbas maring Abbas maing barang yara kang weruh sapa alwaladu anak lil walidi maring wong tuwa karo kang weruh sapa alwaladu anak lil walidi maring wong tuwa fakta itu mongko manto sapa sira bihi kelawan pamane Rasul iku Abbas bin Abdul Muthalib amin dalam pamane Kanjeng Nabi Al Abbas tegese Abbas wa takhuduhu lan ngalap sapa ngalap sapa nas ing amihi ing Abbas wasilatan idati wasilah ila Allah maring Allah wasilatan idati wasilah ila Allah maring Allah
karena ini menjelaskan tentang bolehnya tawasul selain Kanjeng Nabi. Minta selama bawa al-mawaibutin ya Anil Kostalani wa filu Umar utawi tindak lakon Umar radhiyallahu iku hujatun bakal jadi hujjah, bakal den hujjah dikaulihim maring kauli Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah sataman Allah iku jalan dadi sabda Allah al-haqqa ing kabeneran ala lisani Umar ing atase to ngarahake ing atase lisani Umar. Inna Allah sallallahu alaihi wasallam ing dadi sabda Allah al-haqqa ing kabeneran ala lisani Umar ing atase lisani Sayyidina Umar. Rawahu ngriwayatkan sapa Imam sapa Abu Mamah sapa Abu ya Allah. Rawahu ngriwayatkan sapa Imam ya Allah. Rawahu ngriwayatkan sapa Imam Muhammad wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Maqalan do sapa ngucap ya. Ngucap sapa Umar radhiyallahu Waqala Musab sa Umar radhiyallahu fi haqi dalam haqi Umar. Laukana namun ono iku badhe sawise ingsun apa nabi. Laukan naramna iku badin sing sunapa nabi sahabat nabi kana moko apa Umar akan moko tinemu apa Umar. Kalau toh ada nabi selain Kanjeng Nabi dan itu tidak mungkin, maka Umar jadi nabinya. Rawahu riwayat sapa Tirmidzi sapa Al-Imam Ahmad bin Muhammad Asy-Syarif wa Tirmidzi wal Hakim bin Mustadrak an akibati an ukbati bin Amir al-Jahini radhiyallahu wa rawani sifat tabarni fil kabir an Abis Sada radhiyallahu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ana sapa Rasul iktadu padha manut sapa sira kabeh billah dene klan wong loro sahabat loro mimba disawise sawise mati ingsun sapa sing dimaksudkan Nabi dua orang ini Abi Bakar wa Umar dan Sayyidina Umar bin Khattab kaina makna satamni Abu Bakar dan Umar fa inna ma sayyidina Abu Umar iku hayrullah iku hablullah ya Allah. Iku hablullah dadi tampare Allah, dadi taline Allah. Al-mamdud kang den dawake apa hablun, kang den dawake apa hablun. Wa man kesabane yang utama saka berpegangan, kekeyongan wong biyen. Berpegangan sapa man bimakan Abakan Umar. Sapa sing berpegangan dengan Umar dan Abu Bakar faqata masaka moko teman-teman berpegangan sapa man bil urwati kelawan tali kang kuat bil urwati lusqa kelawan tali kang kuat lang fi somalaha kang ora ana lantaran ya kang ora ana putus-putuse ora ana lantaran kebegal perampok utawa ora ana putus-putuse la maring Umar. Aina mastasqa mestane jaluk udan sapa Umar radhiyallahu bil Abbas lan Abbas radhiyallahu wala yastasqilan durung
durung udan bin Nabi kelan lantaran Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liyubayina terapun dadi jelas atau terapun jelasake sapa Umar liyubayina terapun jelasake sapa Umar linnasi mari manungsa jawazul istisqa ing oleh njaluk udan bi ghairi nabi karena liyane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang kalau minta doa itu kadang bawa botol isinya air terus dibuka terus didoakan ya, harapannya doanya bisa masuk ke air itu. Allah memberikan keistimewaan. Aina dalam satu mana mengkono jawaz iku haraja ora wana iku la haraja ora wana ora dosa tegese ora dosa wa dalil jawaz tawassul ta dalile wana tawassul di ghairi yang liyane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adzan alimana ma dzikra mongko ora den sebut dalil jawaz tawasul dalil utai dalil wanang tawasul bi ghairi kan liyane Kanjeng Nabi adzan halimane ma dzikra iku ma barang itu kira den tutur apa ma iku ma barang itu kira tutur apa ma fil ajwibadi ing dalam pira-pira jawaban al makiyah bahasa makiyah nahlan hale tenukil an minhaj sa'adah qala disapa Allah akbar an minhaj sa'adah qala ngucap sapa sahibu sa'adah minhaj sa'adah tiga sewa sing duweni kitab sa'adah sing duwe kitab sa'adah tawassul qala disapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawassul gawe tawassul sira kabeh silakan bertawassul gawe tawassul sira kabeh bi kelawan ingsun wa bi ahli baiti lan kelawan ahli baiti ingsun Allah inallah maring Allah fa inna qurasatan menaiki lakuan kula ayyuratu ora den tolak ora bakal den tolak sapa mutawassilun wong kang tawasul biklan ingsun wa bi ahli baiti lan Allah an mari ahli baiti wa ila bai wa bi ahli baiti lan kan ahli baiti ingsun wa bi ahli baiti lan kan ahli baiti ingsun illallah mari Allah wa naqranu sampai ujma ibn ijma fi kitab ijma ibn ijma unsil muhadarah an Ali bin Maimun saya Ali bin Maimun kalau disebut Ali sami itu guru sapa ingsun Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu yaqul hal dia sapa Syafi'i ini satu ingsun iku la nabaroku orang jaluk berkah sapa ingsun bi Hanifah kan Abi Hanifah wajib lan nyuwun lan nambani sapa ingsun bener ya Allah wajib lan nekani sapa ingsun ya Allah mendatangi sapa ingsun ila qabri paring pesareane Abu Hanifah
fi kulli yawmin dalam saben-saben dina. Jadi Imam Syafi'i tiap hari mengunjungi makamnya Abu Hanifah. Zairul halid dadi wong kang ziarah, halid dadi wong kang ziarah. Fa idza uridat makanalkan ten tentuake lima ringsun ten wajibake ten tentuake lima ringsun apa hajatun hajat. Salatun mongko salat sapa ingsun. Ra'adhi kan rong rakaat. Kelawan rong rakaat. Wajib tulan tekan sapa ingsun wa satulan taklan nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah al hajat ing hajat ing kebutuhan ing dalam sandingi makbarah ing dalam sandingi makbarah ing dalam sandingi makbarah sandingi kuburane Abu Hanifah. Fama takut mongko ora adoh apa hujjah hajat mongko ora adoh apa hajat anis ingsun. Tidak lama kemudian hajat yang disampaikan terkabulkan, tidak pakai lama. Mata itu mengkor aduh apa hajat anis ingsun hatta tuh sehingga ten kabulake sapa ing sapa moko sehingga ten kabulake apa hajat. Qala Ibnu Hajar dari sithik iki orang sithik ya. Maka ada sapa Ibnu Hajar fil Khairatul Hisan kana nasaba al-Imam Syafi'i ayam dasitino wa ta Syafi'i iku bi Baghdad ana ing negara Baghdad ya tawasul hale gawe tawasul sapa Syafi'i bil Imam Abi Hanifah lan Imam Abu Hanifah radhiyallahu ya ju halekani mengunjungi sapa Syafi'i ila dorihi maring pesareane Abu Hanifah maring kuburane Abu Hanifah. Fayu salim mengkawal salam sapa Syafi'i alih dasi Abu Hanifah wa yatafassalu mulan gawe tawasul sapa Syafi'i ila Allah mari Allah taala bi lantaran Abu Hanifah fi qadai hajati dalam nekani hajati Syafi'i yang dalam memenuhi hajati Syafi'i indah Allah alam. Di hatamane apa ini? Ustaz Rohani nanti malam masih ada. Mas. Masih. Kalau besok malam Ahad